sehat wekdal kasumanggaken dumateng Kidalang Gading Pawukir. Ritual dan sampun kanthi luaripun kupat ingkang sampun kababar kalajengaken penyerahan tokoh wayang menika badhe pun serahaken Mas Irnawan Fauzi dumateng Kidalang Gading Pawukir. Minangka pratandha pambukaning ringgit purwa wonten ing dalu punika. Sasampunipun samangke wayang kabar dumateng Kidalang Pawukir kasumanggaken anggenipun badhe babar gelaring ringgit purwa kanthi lelampahan Wahyu Kamulyan kasumanggaken. Ibu Sagung Sutrana Budaya ing wasana sugeng lenggah sugeng hamirsani gelaring wayang purwa kanthi lampahan Wahyu Kamulyan dening Kidalang Gading Pawukir. Saking kawula kathah atur ingkang kirang nuju prana nyuwun diagung ing pangaksama. Billahi taufiq wal hidayah. Akhir kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Oh
ilahing Bung ilahing awi kenamastu purnama sidam kawi kenamastu silat mringgiwang jagat karana siram tondo kawi sisaning bisono sono sinawung langan kula pestu masih lestantun lampahing Buddha sinantur tutur katelo tulo-tulat mring abden paradya winursita umpama parameng niskara karna gya tuning jaman purwa winisuda ingkang dinama-dama pinardi tameng lalata mangka tekap wasananing Gupita tarune renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggunggung samurwaing kata purwakaning carita linarik runtuting basa dongeng kuna musurasa yen linaras saya karaos mulasarira hangrasa wani ruing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilu kaca jarweh wis cinakup caing carita kala becik wis gumelar jroning pakeliran ya iku kang sejati hamirsani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darumi Angartika kinurupa kodrating angkawasa sariratri angetri bawana para ing tenging dosina gilir gumanti tanpa kenggo teman dadya petangani dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan kang arta mangkar sinirambun kaya Jawa pating rembyah dadya pepadhanging kutu-kutu alang atoga buron ngunom yang Brantaya dadya bebranan kang tanpa wicalan janma menungsa tinitah priya wanita sapontho-pontho anut golongane bangsa dewi-dewi Gara-garipun dita ingkang kaeka adidasa purwa eka marang sawiji adilinuwih dasa 10 purwa marang wiwitan senadyan kathah tita ing dewa ingkang sinangga ing pratiwi kinasongan ing akasa kinapiting samudra racak sami anggana raras nanging dadan kadya ingkang ginepet ing dalu samangke yekti ingkang sinebat gumelaring negaring Amarta ya negaring Indraprastha ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintakapura Kapantasta kinarya kandha saratri mangke awit ngupaya negari 100 tanantuk kalih nadyan sewutan jangkep sadasa negara dasar negara ingkang panjang kunjung pasir wukir roh jinawi gemaripah loh jinawi kerta tata turaharja tur dasar para kawulane sedaya samya sayek saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa lan negari tu negaring Indraprastha kena winastan negara ingkang gedhe obore padhang jagate dhuwur kukuse jero tancepe adoh marang puncarane mula datan nama mokal lamun ngenguwung tejane ngambar arum kuntaping nagri lah senentawa ingkang jumeneng nata ambek bau denda Anyakrawati yakti aja juluk Maha Prabu Puntadewa ya Prabu Yudhistira ya Prabu Darma Kusuma Darma Wangsa ya Sang Dwija Kangka ya Sang Ajata Satru Salendra ingkang berbudi bawa leksana tur hambek angayomi dharma angayomi agami suci angayomi para kawula kang sami angreksa raharjaning nagri duwe angayomi dateng hak ing sapadha-padha hanggung hangaosi dateng asanes jumeneng ing sang nata nyata saking setya bektinipun para kadang Pandhawa ingkang ngembat ing ring praja kabungkel semanten kawibawaning praja awit lamun to ginunggunga nadyan saratri tarana pedhote nuju risa juga sang nata kepareng miyos tinangkil mungguing sitinggil binaturata kadhep dening para kadang ngaglah yayah prait mengkewuh duh menika pisawanipun satriya ing Jodipati kekasih Raden Werkudara Raden Bratasena dene kang lenggah mabuk kamari kelemu kolir konjem Batala tuhu menika pisawanipun sang pamadya satriya ing Madukara kasih Raden Arjuna ya Raden Janaka
ya Raden Permadi. Datan kantun piswanipun satria kembar kemanikan nenggih Raden Nakula saha Raden Sadewa. Dene ingkang pinangka tetindhing para wadya parangka dalem. Kasambet piswanipun para mantri bupati nayakaning praja. Amber memblabar panyayah samudra tanpa tepi. Maneka busananing para wadya tinon kadi panjraing puspita. Nalika semanten kagiat kadura wekasan nampi rawuhnya ingkang raka ing nata Dwarawati. Prabu Sri Bathara Kresna kepareng lenggah jajar lan samnata. Pramila daya-daya tiracarani. Dadya mangkono pangodas maraning griya ingkang dereng kawedaring lisan.
Sritinon ing pasewakan Busana busana maneka warna maneka warna sebak puspiteng Udyono miang panjera sarwa rukma ranggeng manik Narawata Opro prabanyo sumirat prabanyo sumirat kenyaring decoli Lir kilat sisiring tadet Wimbo kakanda ingin katiuping samirana mandra sabaran mangambar gungas ngepeki matyaning pasewakan tandya Duh iwang muruping rat mugi ambabar napa pajar duh jimat pepunden kula ing madya padha prapting delahan Koko Prabu ing Dwarawati dereng dangu rawuh paduka sasampunipun lenggah kanthi prayogi keparengori paduka ngaturaken pambagya panakrami tuwin sumengkeming pangabekti kula mugi kunjuk wonten sahandhap pepadanipun jen Koko Prabu Dwarawati Iwang sukma jagat madya linuwih inggih Yai
sakalangkung kacadhong kanthi asta kekalih kapetelaken wonten ing Pranaja kacancenging puncaking weni paring pambagyanipun Yai Prabu ingkang rumentah dhateng Kragan Tandrawati lan inggih pamujinipun Yai Punta kasembuh pangayomaning Hyang Agung lulus raharja praptanipun Kang Raka boten manggih alangan setunggal menapa. Kejawi saking menika asturinipun ingkang Raka sayogi katur wonten ngersanipun Yai Samiaji. Gurawalaning penampi kula paring pangestuanipun Koko Prabu sanget kula pundi saengga jimat paripih samangke mugi kaskecakno anggen pinarak lenggah Koko Prabu. Inggih Yai, sampun boten kirang prayogi. Wah, jelitang kakangku. Sarawuhmu, aku ngaturake basaku lan bektiku katur ngersani Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Yai Werkudara ngaturake pangabekti banget dak tampa karya bombong penggalipun Kakang. Pangesunipun Kakang wae tumrap marang Siadi. Yo. Tak pundi dadi jimat. Nadyan kula semanten ugi Koko Prabu. Rawuh paduka keparengipun Arjuna ngaturaken sumengkeming pangabekti. Kadangipun Kakang Dimas Janaka banget dak tampa. Andayanana teguh kayuwananing pun Kakang. Astutinipun Kakang wae geage tampanana Yai Arjuna. Kapundi wonten ing mestaka mugi dadosna jimat paripih. Nadyan ingkang rai kembar ugi ngaturaken pangabekti Koko Prabu. Nadyan ingkang rai kembar ugi ngaturaken pangabekti Koko Prabu. Yai kembar wis dak tampa ndadekke gumbiraning manah. Duh Koko Prabu jimat pepunden kula. Persasat negaring ngamarta kadidene kajugrugan Wukir Sari kalebening samudra madu inggih awit rawuhipun njeng Koko Prabu. Ingkang mekaten sanget-sanget ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pami. Krana anggen kula ngrantu rawuhipun Koko Prabu pindha ngentosi kumambanging Sila Kresna sileming baeta gabus. Awit nalika Koko Prabu dereng rawuh raos sing manah kula peteng dedet leliwengan pindha bangun kasaputing lebu. Nanging sasampunipun Koko Prabu rawuh minangkani menapa ingkang dados panyuwunan kula, biar padang trawangan raos sing manah kula pepindhanipun kadidene lumampah wanci panglong kepapak obor sewu. Krana inggih saking pandugi kula inggih namung Koko Prabu ingkang saged pinangka dados pepajar pepetenging manah kula. Ingkang mekaten saestu diagung pangeksaminipun bilih rawuhipun Koko Prabu sanget kula pondhongi mangersa. Jagat pangestu ngrawayah Bathara Jagat Yai. Nadyan ingkang Raka ing Dwarawati diagung pangeksaminipun Yai Prabu. Dene semurandhat anggen kula minangkani menapa ingkang dados pamundhutipun Yai Prabu. Lajeng cumadung dawuh Yai, wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi? Lan menapa to ingkang dados kendha kita ninggalih? Yai, mbok bilih saged kawedharing kathah, saha lajeng kula aturi babaraken ingkang Raka sampun sumedya nilingaken karna manglungaken jangga murih. Terwaca anggen kula nampi sabdanipun Yai Prabu. Nanging mbok bilih menika kanggep wadi. Monggo to kula dherekaken manjing wonten ing Datulaya Rembagan catur netra kaliyan Kang Raka, Yai Samiaji. Koko Prabu ingkang dadosken petenging manah kula persasat suduk gunting tatu kalih sepisan sampun watawis trimadya candra tangkalenggan menika negari ngamarta kados dene nampa wala ing Jawata. Awit kawontenanipun negari ngamarta kalenggan menika persasat remeng-remu sorotipun kados layu Koko Prabu.
Negari Ngamarta ingkang sampun kaloka bumi ingkang subur, bumi ingkang loh jinawi. Siti ingkang subur menika temandayani para kawula sami manggih mulya. Tebih saking kasangsayan nanging kuwu Prabu ing rikalenggan menika pinanggihipun malah dawah kosok wangsulipun. Ngamarta ingkang rumiyin tentrem samenika malah dados tintrim. Ngamarta ingkang kundang nanging samenika malah kebak ing reh priyatinan panandang. Mongko saperangan ageng para kawula Ngamarta menika gesangipun kanthi srana olah tetanen, nggarap bumi, garuluku nandur pari Palawija lan sak panunggalanipun. Ingkang dayanipun saged murakapi tumrap bebrayan gum. Nanging kuku Prabu kalenggan menika para mung tani samenika sami jerit neriungan inggih labet menika buminipun dados cengkar sitinipun dados grasak para mung tani nadyan sami nandur nanging saugrawancinipun sami panen temtu gagar wigar urung kababar kepara tetaneman malah sami keparak ing oma mboten ama mungkal lajeng kathah para kawula ingkang sami nandhang sakit. Ingkang kaping kalih nalika semanten kula naliti wonten ing gedhong pusaka boten nginten jebul Kyai Jimat Pustaka Jamus Kalimasada kalenggahan menika malah murca duh kuku Prabu menapa icalipun Jamus Kalimasada menika lajeng wonten sambet rapetipun kalian pagebluk menika Koko Prabu kula nyuwun dawuh sabda tama paduka Koko Prabu ing Ndarawati Handra ingkang puspita rum kasiliring samira nombre sekar gadung ngas gandanyo baweh raras retnaning driya jagat mangestungkur wayah Bathara jagat samendang boten badhe karempit sabdanipun Yai Prabu sampun kula tampi kanthi terwaca nanging Yai sejatosipun ingkang Raka Ndarawati sampun uninga bilih negari Ngamarta kalenggahan menika nandhang pagebluk lan kasinggihan leres pangandikanipun Yai Punta bilih icalipun Pustaka Jimat Kalimasada menika kepara saestu ingkang jalari negari Ngamarta kados nampi welahing Jawata. Pramila kados kula gelak lampah kula daya-daya pinanggih Yai Prabu Skadang menika kula inggih namung badhe warta menggabab icalipun Pustaka Jamus Kalimasada menika Yai. Wah. Cridhang Kresna kakangku. Kepareng aku sumla atur. Ya Yai Sena kepiye? Kresna kakangku kuwi kejaba pinangka lan pangayomane.
Pinangka dadi pangayoman lan kusiring para Pandhawa. Anging Kresna kakangku kuwi uga ratu ingkang linduwih, ratu ingkang waskita. Bebasan wis ngerti sadurunge winarah, mula kage dawuhna bab ilanging Jamus Kalimasada kuwi kepiye. Lan Kresna kakangku uga wis darbe kaca paesan. Wah, kage dibrisani ana ngendi lenggah ilangi Jamus Kalimasada. Ya Werkudara, sejatine pun Kakang ya wis ngungak ana ing kaca paesan mungguh ilanging Jamus Kalimasada kuwi sejatine kepiye? Yen pancen mangkono Gage Kandha. Saiki Jamus ana ngendi? Werkudara, barang pun Kakang ngungak ana kaca paesan Jamus Kalimasada kuwi sejatine ora murca nanging ilang merga didusta. Didusta dening Duratmaka Werkudara. Sigra-sigra yen permana ganca sigra ngraketa nawang sesangka Nalendra mbek marwa sing sangka Katriku mulung mangrempeng wadya kurada kura reka giri Pustaka Jamus Kalimasada ilang dicolong. Pancen mangkono Yai Sena, dicolong sing nyolong sapa? Wah, Gage waring dawuh Werkudara. Pun Kakang tak takon dhisik, umpama pun Kakang paring dawuh bab malinge kuwi mau sapa lan umpama kecekel banjur kepiye? Mestine wae banjur dihukum. Dihukum nganggo cara sing kepiye? Gumantung. Wah, manut penatan agung apa manut carane Werkudara? Yen manut nganggo carane Werkudara, umpama maling iso tak cekel, mestine banjur tak pateni. Dasarmu apa? Kok banjur tak hukum pati? Ya, mergo ani nyolong Jamus Kalimasada, monggo ilangi Jamus kuwi sing jalare negara Ngamarta ketaman pageblug. Temake para kawula lan kang padha nandhang lara, tegese maling kuwi wis gawe lelara. Lan tumrape Werkudara ora mawas. Mbuh malinge kuwi sapa? Utang loro nyaur loro, utang pati nyaur pati. Apa kuwi tenan? Lahir batin Werkudara, lahir batin. Werkudara wis ora wang-wang, ora walang ati. Umpama malinge kuwi kawula gedhene Nayaka Praja Ngamarta tetep tau kumpati. Nanging umpama malinge kuwi jebule isih keluargamu dhewe, tegese isih kulit dagingmu dhewe. Apa ya kowe tegel ngukupati Werkudara? Kresna kakangku. Lakune ngukum negara Ngamarta kuwi nggone tembung soma bidadana denda, tegese ora mbau kapine. Dadi senadyan isih keluarga dhewe, yen luput ya kudu dipidana. Umpamane malinge kuwi jebul anakku dhewe, mesti ya kudu tau kumpati. Werkudara ora bakal pilih-pilih. Werkudara, piye? Apa kang tok kandhake iki disekseni dening para kawula kang padha gantung siba? Lan ana ngarepe Nalendra ingkang nedheng siniwaka dadi ucapmu aja nganti cidra. Werkudara kuwi nggone wong jujur. Lan tetep nglungguhi berbudi balaksana, tegese yen iya ya iya, yen ora ya ora. Werkudara ora bakal cidra. Nek kanthi cidra tedhel derajat pangkatku ya. Pun Kakang uga nekseni yen ngono. Maling iki mengko upama kecekel bab hukuman tak pasrahke Werkudara. Yen nganggo cara hukume Werkudara piye? Saguh apa ora? Ya saguh. Mula rasa kesuwen malinge sapa? Inggih Kuwu Prabu. Lajeng kula aturi paring pangandikan sinten? Sinten ingkang sampun wantun nyidra pusaka Jamus Kalimasada?
Senajan Arjuna inggih mekaten umpami durat mongko menika jebul tasih kaluwarga kepara menika malah anak kula inggih badhe tegel ya Janaka pun kakang nekseni sing dadi aturmu Koko Prabu menawi mekaten lajeng sinten ingkang nyidra Yai Punta nuwun sewu paripaksa kula kedah walaka bilih ingkang nyidra Jamus Kalimasada menika jebul Abimanyu. Rasaku kaya sinamber gelap bareng Kresna kakangku paring dawuh sing nyolong Jamus Kalimasada anakku Abimanyu. Wah, Kresna kakangku, apa ora kleru nggonmu dawuh kuwi? Mengko kekelehmu nyawang ana ing kaca paesan kleru. Werkudara, kaca paesan kuwi pusaka paringane dewa. Kejaba saka kuwi pun kakang iki ya waskita dadi ora bakal kleru panyawangku. Nanging kok kaya ora ketemu nalar. Wah, Abimanyu anakku kuwi bocah utama bebudene. Ora nate tumindak ala, tansah njunjung derajate wong tuwa lan gedhe lelabane tumrap negara. Wah, kok ngono piye? Werkudara, nadyan mengkono Abimanyu kae ya isih kesandangan badan wadak lan kulit daging. Tegese ora bisa wales kaya lali salah lan apes. Kala mangsane ya kadunungan murka elinga Yayi. Sak becik-becike wong kuwi mesti ana alane. Sak ala-alane wong kuwi mesti wae ana becike uga. Dadi lumrah Abimanyu banjur gelem tumindak sing kaya mengkono mau. Gelem colong jupuk Werkudara. Wah, Jlamrong. Lehmu mulang anakmu iki piye? Wah, anakmu Abimanyu saiki dadi maling. Wah, lehmu mulang piye? Koko Prabu, kula kapejah ana kemawon. Ingkang raipun Arjuna, kula sampun boten pantes gesang wonten Madyapada. Sampun sisip anggen kula wentah dhateng anak kula piyambak. Monggo Koko Prabu, monggo kula aturi ngunus patrem mejahipun Arjuna. Werkudara, kok kowe isih ning kono iki kepiye? Wah, bingung kau. Aku isih durung percaya yen malinge Abimanyu. Wah, aku kudu piye? Aku arep tok dawuhi apa? Lho, aku ora dawuh. Nanging Kresna iki ngugemi ucapanmu. Lan aku mau wis pasrah karo Yayi Sena umpama malinge kecekel, bapa hukuman nganggo carane hukum Werkudara. Tur kowe ya wis sago lho Werkudara. Mongko saiki ya wis genah malinge Abimanyu. Mangkat ora? Wah, ora waweh-waweh. Nek sago ya sago nyekel Abimanyu nganggo hukume Werkudara. Abimanyu kudu dihukum pati. Nek kowe nyelaki tegese bakal tetel jiwa kasatriyane Werkudara. Malah ora mung Nyai Sena Arjuna ya ngono. Anakmu wis kaluputan gedhe, anake dadi maling kok wong tuane mung meneng wae ora gelem ngajar. Wah, Jlamrong mangkat. Prabu, persasat sampun pepes bayu kang tapis. Inggih awit dawuh paduka bilih icalipun Nyai Jimat pustaka Jamus Kalimasada dipun cidra kalian yoga kula pun Abimanyu. Inggih Yai, kula mboten maeben dhateng ingkang paduka raosaken nanging kados pundi malih?
Kasunyatanipun pancen kados mekaten. Sampun. Samenika kula aturi pasrah dhateng ingkang Raka kemawon, malah samangke ingkang Raka Ndwarawati nyuwun pamit Kyai. Badhe ngawat-awati lan budidaya mripat jaring lampahan menika inggih kasinggihan. Kula pasrah dhateng Koko Prabu inggih Kyai nyuwun pamit madhal pasilan inggih. Sembah kula miring jengkar paduka Koko Prabu Ndwarawati. Kepareng munjuk atur wonten ngersanipun Koko Prabu, mbok bilih lepat diagung. Pangsamipun jeng Koko Prabu. Yai Sedewa punapa? Kula nuwun kanthi saestu Koko Prabu sampun ngantos klajeng anggenipun andang Sungkawa. Lan perkawis menika sampun namung dipun tampi sarana lomba krana tumrap kula leres lan botenipun menika dereng kantenan Koko Prabu. Yoyo Yai. Kok kaya prayoga ingkang dadi aturira kang mengkono. Bodolna pasewakan pun Kakang sedya kundur ngedaton kang banjur manjing ing Datulaya lan munggah ana ing sanggar pelanggatan. Nyuwun pitedah ana ngersane Hyang Agung mripat jaring lelakon iki. Lan ingkang disuwun muga sesantine tansah manggih mulya Yai kembar.
sik no. Iya, Mak. Ki wis medho lungguh sik. Karo tak nilai poster aku lali ya. Puji syukur kunjuk ngersaning Gusti Kang Maha Kuwasa. Dene bengi iki awak dhewe kepareng sowan. Sowan ana ngendi iki, Mak? Iki sowan ana sik tak buka nganu. Sowan ana iki endi ya postingane ya? Karo di alon-alon ora ono sing gawe story to iki. Kok sik. Sowan ana. Nah, iki wis ketemu. Sowan ana Mbah Baut lho. Oh, ngisore kleru. Sowan ana Joglo Hadi Suyatno atau Hadi Suyantan Kedung Sriti Umbul Harjo Cangkringan Sleman Daerah Istimewa Yogyakarta. Iya. Nggur goleki kaya ngono kok suwe. Aku ora duwe, no. Aku ora tau nyimpen fotoku dhewe. Aku ki nek weruh raeku iso merinding kok. Iya. Ora apa-apa. Heeh, ora apa-apa. Karang ora pede aku ki. Iya. Aku tau bidajal pede pisan darani wong edan malahan, no. Iya. Iki acarane. Acarane iki tasyakuran. Tasyakuran. Ana akeh iki. Ana akeh. Ana tasyakuran khitan Mas Satrio Bagas Praditya Fauzi. Terus ana tasyakuran Ibu sembuh dari sakit lho. Ibu dari Bapak Ernawan Fauzi. Nggih, Ibu Hadi Suyanto atau Ibu Jinten. Yo. Ana meneh iki ana tasyakuran ulang tahun pernikahan ke-53 Bapak Ibu dari Bapak Ernawan Fauzi. Yo. Terus iso ana meneh kita tasyakuran selesai bangun rumah dan semua usaha berjalan lancar. Iya. Pirang-pirang ya, Mak. Umpama nek pirang-pirang ngene iki kudune sak wayangan sak tasyakuran. Dadi jiloro telu papat iki ngade ping papat nang kene. Dadi papat ping papat ki wayangan ngono wah gayeng banget ya. Petang dina patang wengi. Ora leren terusan. Ya nganggo leren sedilit. Leren kari medun sithik kono ki pamunggah ya ana. Apa enak? Mbuh aku ya ora ngerti. Ya saiki bengi iki ya awak dhewe ya dikancani. Iya dikancani ya. Dikancani karo eyang kakung. Eyang kakung. Iya. Terus dikancani eyang kakung. Ono akeh sing ngancani bengi iki. Yo, mengko dhewe nonton wae. Nonton wae wis gayeng banget iki mengko. Ora usah melu omongan. Iya, Iki ana mengko ana Mbah Baut terus ana Mbak Niken Sarintem terus ana Mbak Lintang Kairo terus ana karo eyang kakung kuwi mau ya. eyang kakung kuwi sapa? Weh, mulane kowe iki nek duwe HP sok buka Flampet. Flampet nggon HP nggon gambar info wayangan ki lho. Iya, bengi iki berarti sing ngancane akeh. Oke ana papat. Ya ora ding nemono sing numpak bis barang akeh banget sing ngancane bengi. Iya. Ya karo ben apa jenenge mbantu awake dhewe le berkomunikasi mergane isih ya isih kaya mangkene iki. Iya, monggo ndak nek apa jenenge nek kleru rumah kisinan. Jane iki kleru ki ora ana. Sing ana ki isine. Kowe iki kleru ki pede wae kudune. Aja terus kleru kok terus mak ceplaket terus meneng. Terus bar kuwi kleru sithik kowe kok malah guyu lho digeguyu dhewe. Kowe iki nek kleru kuwi pede wae. Aja kaya mbiyen kae arep nyebut Drupada wae dadi Durpadra. Duprada tok balane ping 5 ping 4. Iya, karang yo angel e, Mak. Mulane
Sesuk meneh iki dipersiapke sik. Karang yo gorgi ya, Pak. Grogi. Yo, Kowe iki isih duwe grogi apa? yo isih. Kene iki grogine isih dhuwur, isih wedi aku ki, Pak. Wedi ngapa? Wedi nek kon ngene iki isih wedi. Mergane Sing ra iso ya aku ki. Wong iso dolanan wayang. ya ora apa-apa kabeh. Karang kabeh iki ya isih nganggo proses. Nek basa Inggris iki trust the process. Apa kuwi? Percaya pada proses. Iya. Wis kowe rasa kakean ngomong, Mak. Lah ngapa? Lah ya adek iki dikancani. Oh iya, Ding. Ben membantu kita dalam berkomunikasi dan juga berlimbuan dan juga berwayangan ini. Nganggo spot ora ya? Ya nganggo ya. Masa disepoti? Sepote sing halus-halus wae. Ya. Aja nganggo sing biasa. Aja nganggo kae. Ben ade dikancani karo Eyang Kakung. Iya. Engko tak wis aku tak manut wae sepote arep nganggo sepot apa ya. Monggo kanca-kanca nyuwun sepote. Kula nuwun Sugeng Gandeng iki. kenal ya kenalke Iki. sik. Katur panjenenganipun Ki Suparman sapa jenenge? Gadingan apa? Kleru Gading Pawukir. Wah, Nggih. wong ya urung kenal kok ya. Lah, Ki nggih. Gading Pawukir Sena Saputra. Kok nganggo Sena Saputra? Wae lah putrane Ki Sena. Oh, mulane dalang anyaran kok gamelane barang apik iki tek bapakne to iki. Nggih. Tak kira yo wani ragadi. Oh, iki sawayange barang. Nggih kula ya setunggal kula dol kok, Mbah. Oh. Lah nggih. Wah, nek kuwi cocok dadi putrane iki Sena. Piye? Weh, apa iku ketoke flintutan ning ra ketok e. Kelebihane iki Sena iki ngono kuwi. Eleke apa aku ngerti ning wong-wong do ora ngerti. Nah niku sejarahe pripun, Mbah? Wah, Pun boten napa-napa. ibarate wit klapa. Nggih. Kuwi ngisor dhewe mesti oyot. Nah nggih. Obah yakin otot tumindak. Ning dhuwure kuwi bongkot. Mlembong ora enak dicokot. Kuwi Sena gedhe banget ngon kono kuwi ning ora ana wong ngerti. Wah, ngerti aku. Wah, welek tenan kok bapakmu ki mbiyen. Wah, Saiki wis nang kelanggengan wis mulya nang kono ya. Mulakno kuwi ora ana wong ngerti. Hebat iki Sena ngono kuwi. Nggih. Sing elek disimpen, dipendem aja nganti ketok ning tetep elek lho. Nggih, pun nggih. Kok njuk tukul sing apik lah karepe sampeyan ki tukul sing apik. Amin. Amin. Mula Bengi iki yo kek ngelingke nek jaman Ki Sena biyen pentas. kowe rada rene to dadi ra nutupi aku. Aku mu angger kowe maju aku maju, kowe maju aku maju. Lah piye to kowe? Ayo Didel. nyun sewu Iya. lho. Ki Suparman sapa sapa? Ki Gading Pawukir Sena sapa? Idola kula niku Suwargi Pak Parman. Nggih. Mergo piyayine apik tenan. Wiyaga niku ra mung disewake ngene iki pakaiane. Iku tukoke siji-siji. Wong duit walah jenenge Pak Parman niku kula ngerti dhewe. Bruk sak tumpuk don jumpuka dhewe-dhewe karo sindene biyen utang rung bapakne rung nyaur. Lah iki yo do gelem melu ki pepete ra dibayar. Ning ra nampa utawa cicilan utange bapakne biyen. Sing paling kathah utange sik ngrebab niku, Mbah. Lah iki pojokan iki utange sak dabrek iki. Pundi to?
there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.